Lah, ngarit biasane wong loro ngarit dhewe iki jan. Soro, ini iki biasane tak riti yo disemprot lho. Semprot kabeh. Biasane ngarit wong loro ya cepet. Ngarit dhewe iki yo bingung. Ton iki yo ora muleh-muleh. Lungone kancane apa ning ditoton kowe iki. Ngene iki ngarit dhewe apa dhewe susah. Ya ini yo rumbah-umbah isa-isa. Walah. Ngarit ning ndi iki? Iki. Biasane ngarit wong loro ya enak era-era menawa ngarit dhewe panas kaya embuh. Iki nek suket tok. Lemu men iki. Mari milik-milik iki. Wong ora nang ladang ya. Yu njaluk sukete saiki ya. Yu, njaluk sukete saiki. Ya, mari to, Kang. Oke oke ya. Gak sak witi ya. Oh, heeh. Won ya Yu. Ya. Oleh lho. Sak witi ya sak bendel cilik. Alah wong mek tapi sak emprit. Ayo suwon Yu. Ya, mari to, Kang. Ya. Wih, bojone kok ngene lho sukete. Kok ora cepet nek ngarit sak ngene iki carane. Suket kok kaya ngene iki jujune. Jan. Sok tenan iki. Wih, jujur suketmu Yu. Iya Kang, kita rabak. Oh alah. Oh. Saman ki apian kok dadi wong. Alah Kang, ndak kur sukete lho. Ora ono. Ya. Oh yu wong ora iso ngamal. Duwe yo ngamal suket wis padha ae ngamal. Lah ya kuwi lho Kang maksud suki. Oh ayo suwun ya. Ya padha-padha. Di bapak jane ning omah enek wong malah wonge ra enek ning omah. Apa jangan-jangan ngarit ning kene ya? Si wong iki kok ora ketemu-ketemu lho jane iki. Loh, kok kayak bapak, tapi pawakane tuh kayak bapak. Tapi kok ngerti suket kae ya? Tak omane mama lah. Iya wonge mau. Apa tak omongane dhewe sik ya? Timbang marani mama waduh mrono. Kok ae lah tak omongane dhewe sik ae. Tak omongane dhewe lah mbok ankrek diomongi. De, Pak De. Sukete bapakku kok sampean riti to, De? Sukete bapakmu ki endi lagi aku wis tembung mau wis oleh. Tembung karo sapa to jane iki, De? Kae mau lho wong ngupeke nyauri oleh. Kok sampean ki wis cah cilik ki kok melok-melok urusane wong tuwek iki urusane wong tuwek cah cilik wis muli kok ngono. Alah, paling sampean mbok sauri dhewe to, De? Ora. Alah iya. Wis kowe muli kok ngono. Aku ki wis tembung mau kon nggawa sak bentel kok malah. Ora kena diomongin tak omane mamaku ya, De. Muli kok ngono. Iya lah tak omane mamaku, bisleni. Omong ngono kok rene. Ya. Kamu sak mbambahe kon rene sisan kabeh. Wis tembung oleh kok malah muni cah cilik urusane apa ora roh urusane ngarit. Halo mak wong emak delok mak. Endi? Halo, klambi ijo-ijo biru sapa sing ngarit kae yo? Lambo kae. Wani men ngarit suket ingon lho. Lah iya to jan Suket iki. dirabuk malah diriti lho. Wong cah cilik lho muni-muni iki. Endi? Masa lho. Sampai iso ngeriti sapi anu suket kuwi lho. Lah iki mau cah cilik rene. Iki wong tuwek gendirene. Lah sampean iki sapa kok rene-rene iki? Lah aku lho sing duwe sawah iki remasamu. Iki mau ki wis oleh, Mbak. Aku wis tembung. Njaluk sukete ngarito. Omongnya ngamal suket ngamal duit ora duit. Lah tembung sapa sampean? Sing duwe lho aku. Lah mungkin nang kono iki masaku enek wong. Wong apa? Kok iso sampean ki kok iso muring karo aku. Aku lho wis ngarit wis tembung aku dadi wong iki ora tembung yo enggak wani lho, De. Ya muring-muring kok iki sak suket ingon romasamu tak rabuk lho iki. Dadi wong iki njimuk apa titik nek ra wani lho, aku ngerti dosa lho, De. Ya iya, dosa apa ngono. Leh. Resek kuwi njimuke tembung lho, De, karo wong apa nek suket ya jelas ra wani to nek ora tembung mau. Lah tapi nyatane yang ngerti suket kuwi. Oh, alah. Lah kae wong sapa nang kono kae sing tak tembung iki? Sampeyan dhewe paling kok, De. Kowe iki cah cilik rasa melu-melu kowe iki. Iku kalau wong tuwek iki cah cilik rasa melu-melu.
urusane wong tuwek kok melu-melu. Aku Ya gaman kok. mone Pak RT, Mak. Ayo, gorene, Suket ya. gorene suket tak anu nih, ari tak gone. Arep tak bangkit go pisane, Dok. Iya. Ngomongane bapak ngo. Ben, waduh sok. Lah aku piye Mbak iki nggo? Karepmu. Nasib Kiki piye iki? Piye to nasibe sapine iki ton? Ngaret yo. Mending wong njaluk saiki iki wis tembung ya wonge oleh kok. Ora oleh to ton. Mumet aku ki ton. Piye iki nasibe? Jan lu mau ki yo ning ditoton ton. Ton. Aduh. Malah njaluk suket saiki omongnya wis oleh kok ya ora oleh iki. Cah cilik kamu ya dadak balik ngono lu ngomong karo mama. Aduh, ton. Sabar mulai lah ton. Terus itu ngarit. Apa ngerti kayak wis tekan ngomah. Walah ton. Nasibku koyo ngene iki kowe iki ning ndi jane to ton mbok ya mulya kowe. Nang Bali ya to ton. Lungamu ning endi yo an iki. Ton. Bangsa aku gini gitu.